ramen bolo, jurang ramen. Jadi kudu jurang rame tapi jurang ramen. Jadi parkirannya wis ora umum iki. Masalahnya masa-masa ngene iki kan masa asat. Masa asat ngono iki paling penak golek iwak utawa mancing ki nang kene masalah umpane paling gampang lecing, kalet karo cacing. Jadi nek lumut ya haup tapi ya beberapa tempat nek nang kene sing terkenal ki lecing. Parkirane iki lho, parkirane iki wis mulai full. Wis mulai full tapi yo iki termasuk durung full bolo, durung full. Sing parkir nang kene iki biasane kan spotnya nang mburi omah kono, karo nang lor iki, karo nang kulon. Nang kulon kono. Lah aku tak anu sik ya. Tak ngalor sik nang pasar apa jenenge? Pilang, pasar Pilang sik. Pasar Pilang sik. Pilang Kelep, pasar Kelep. Terkenalnya pasar Kelep. Tak rono sik engko agek nyepot mburi omah kono ya. Niliki kono sik sing mancing akeh ora ngono. Oke. Pokoke dina iki aku arep nyepili wilayah Nokrek. Wilayah Nokrek ya termasuk Jurang Ramen, Pilang Rembes, terus Tanggulasi ngono ya bolo. Oke, ikuti wae pokoke. Lagi posisi lor parkiran sing kulon biasane nyoboke ning daerah kene iki. Iki biasane Kang Sabar Wiyono barang iki daerah kene iki nek nyobok. Nek ora ning kono, ning kulon kono. Neng kulon kono kae. Lah kuwi pulone wis ketok bolo, pulone kuwi wis ketok banget. Dadi kowe nek arep mancing neng kene iki tapi iki lumutan ya lho ya. Lumutan iki nyobok neng kene biasane nyobok. Lah nek kowe arep tingkring, lecing iki posisine neng kene iki. Iki posisi lecingan biasane. Iki urung patek akeh sing mancing iki. Urung patek akeh sing mancing biasane tarik-tarik neng kono. Terus neng mburi warunge Yuli iki biasane ya full. Lah iki lho iki wis ketok kabeh iki. Dadi nek nang kene iki biasane tombronan, cuma saat iki agak badhe besar bolo. Badhe besar. Dadi posisi kowe tetep penak iki nang kulon dalan. Lah nang kene iki. Nang kono kuwi anti badhe, masalah angin kan koetan.
Sing diarani pasar kelep kene iki bolo. Kene iki pasar kelep Pilang Rembes. Dadi desa Pilang Rembes ki dhisik nang kene iki. Pasare nang kene iki. Lah iki wong mancing ki ora umum nang kene iki. Biasane nek misale sing umpan lecingan utawa iwake abangan iki biasane etan kene iki bolo. Etan kene iki tapi mengko nek wis wis rada asat sithik ngono kene iki hau banget tapi yo abangan. Cuma iki saat iki kan badai susah banget iki nek ngono kuwi. Isone tetepe nang kene iki bolo nang kene iki. Lah kula niki kan rada badene rada suda. Kene iki sing mancing ya ora umum pisan kae terek-terek. Terek-terek ra umum kae. Sepil po. Lah nek disepil mengko dhisik tak dudui sepote sik ya. Lagi sing etan, badhe gede bolo iki, badhe. Jane asline kayak sing full abangan kene iki. Dadi mengko nek wis misale mulai asat kono kae wis masek teko ngepok lor kono kae kuwi kene iki isine abangan tok. Tur umpane pelet karo cacing. Ora nganggo lumut, nek biasane sing lumutan nek daerah kene gabluk biasane. Ini saiki yo mbuh. Ya saiki tak sepilke sepote. Iki lho, penak banget tau nang kene iki nggone jurone pol iki. Iki telung wong wae ora pentok ngisor kene iki. Lho iki. Piye lek? Madang ora lek? Ora madang. Ora madang. Umpane apa? Oh, njaluke hamburger yae. Oh, lek kene iki lho. Kene jane penak batik niki. Piye Mas? Urung madang? Madang. Tuh, madang. Madang? Oh, Oh, tenan to. Nganggo lumut kuwi. Cacing. Lah, malah jos banget iki. Mas. Yahene lho wis oleh nila genah loro umpane cacing. Cacing bayam apa paspor, Dik? paspor. Paspor. Apa meneh nganggo cacing bayam. Wah, tambah hau pol iki. Iki. Piye Mas? Wih. Setreke malah ndol-ndol. Kuwi malah justru iwak anu kuwi, iwak asli Raja WKO kuwi. Oh iya no. Lah kuwi sesuk akeh no. Lha ki abangan tok ta? Ada pil. Apa ora enek nilane kuwi? Mahal mania, Pak. Hah? Mahal mania. Wis tenan iki aku ku arep golek kok ngono nggo cacing. Aku jane ya nggawa lumut. Nek, Mitos channel ya mung isine mung wong mancing tok, wong mancing ning WKO. Ya. Piye lek wis etuk urung? Urung. Telat berarti. Nggo umpan apa kowe? Komplit. Lumut, cacing, pelet. Wis komplit malah durung etuk cah. Kamu wis nila gede-gede kok cacing mangalmungan. Piye Mas? Wis etuk akeh? Urung? Wah lah. Apa ngenteni aku? Oh ngenteni aku ya Engko jajo pajapu ngono wis langsung plung-lup. Iki ora oleh iki. Hikmahe. Entuk hikmahe. Itu hikmahe. Tapi sarapan. Sarapan nomor 1 no. Oh, nomor 1 ya? Ora sarapan semaput ya. Iya, betul. Iki ning kono terek-terek akeh banget ah. Engko nek kira-kira haup melu mancing nang kene ngono ya. Wis ora pindah-pindah pokoke engko. Tak survei sik engko kira-kira do nyendali aku tak melu mancing. Piye Mas? Burung nyendal? Lha kuwi? Ya wis ngono kok. Wah ngapusi kuwi siji aku ya rezeki pelaris kok. Wah ra diakoni iki. Anak tiri kuwi kok iwak dadine. Nah iki ketok wis kebak iki. Kebak banyune, Pak. Kebak banyune? Nggih. Ning urung nyendal. Pon. Padahal pirang jam kamu. Nah nyendal bola-bali ya? Nyendal bola-bali pancingnya.
Berarti sing ngaup kidul cah. Iki ketok ya urung iki. Engko melu mancing ning kidul wae. Wah, iki. Kae? Sing kidul dhewe kamu malah oleh gede-gede. Ya iki nek iki kok genah iki kok. Wis munggah kene, Mas? Pak. Urung? Lambang kole. Lah mbangkol wit kuwi to. Kowe dongane kudune mbangkala lambe iwak ngono. Wah. Iki ternyata nek sing melawan arus barang cah. Iki sing iki lho iki melawan arus tenan iki. Wani melawan arus iki. Wah wis. Wah. Gete betutu itu apa, Mas? Itu apa? Melawan arus iki tetep itu ya. Sing mancing kuwi apa bapakmu le? Ah, kowe ra iso paling. Omong apa kuwi? Wah, kene ya iso, Bos. Kene iki. Ya nek sing mancing juga padahal arusnya kok ngene iki lho. Badhe sak pole, tapi tetep madang iwake ra ketang. Ya mbuh sithikan. Aku tetep arep mek mancing iki, golek serinting. Sing nang kono wae nang kidul. Wis munggah kene, Mas. Urung. Yang banyu kok ngene kok wah melawan arus tenan kowe iki. Melawan arus, melawan takdir. Kaya padha wae kae, kaya wonge los kayaan. Etok-etok sing penting mancing nek kae jelas nang kene iki. Lho wong ombake kaya ngene lho. Aku mancing ngene posisi ngene iki wis gila sik. Ngono sik ya, Lur. Sing jelas iki neng pasar kelep sik. Pasar kelep masalah jurang ramen mengko. Sing penting nokrek hari ini tak fully tak sepilke spot-spote kabeh. Rame jurang ramen kok sik. Aku tak nyoba mancing nang kene ra ketang sak jam 2 jam lah. Wis gitu ya Bos ya. Aku masalah nyoba nang kene iki sak jam. Akan wis janji nek sak jam ora haup, ora diundlup. Mangan sing penting kan tak sepilke requestmu wis tak sepilke spot jurang rame atau pasar kelep. Nang kene iki jane dudu jurang rame, Bos. Jurang rame iki dule kono lho nggone Yuli kae jurang rame jenenge. Jurang ramen. Nek nang kene iki jenenge Pilang Rejo. Pilang Rejo apa Pilang Sari sing jelas iki pasar kelep Pilang nang kene iki. Yes posisine ngono mau ya. Wis ngono ae. Sing penting wis tak sepilke. Aku tetep arep pindah meneh, Bos. Misale mancing sak jam ora diunjlupke tanganku keder. Tanganku keder. Tetep sing paling haupan tetep pinggiran Karamba. Lek arep golek babon nang kono, Bos. Oke. Wes ngono ya, seandainya ada salah kata mohon maaf yang sebesar-besarnya. Semoga Anda selalu sehat walafiat, diberi umur panjang dan dilimpahkan rezekinya. Oke, sampai jumpa kembali dengan Mitos Channel. Kalau besok pagi ngenteni request, Bos, ngenteni request sing arep request ngendi ngono tak parani. Mungkin ning Boyolayar utawa ning Jatisongo. Besok pagi. Tapi aku mancingnya tetep puleh, Bos, puleh nang Karamba, pinggiran Karamba. Masalah pinggiran Karamba itu tetap ngeder ke tangan. Oke, sampai di situ saja. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.